ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Bawanaraka Sura Indra kanthi kaya panjraing Puspita. Sumerta rom gandanya gandanya sas mito jati sasmita wang siteng dewa Kuku sing dupa kumelun kening kentias sangapeke kawengku sagung jajahan kadangipun Kakang Yayi Prabu Pandhu pun Kakang gumun setahun jembleng serendeng awit ndak rasa pasewakan negara Ngastina dina samengko kaya beda kelawan padatan nyatane wiwit mau siadi mung tansah kendelan Yayi Pandhu upama pun Kakang Dastarata bisa weruh gebyaring jagat wibawamu kaya dene dewa ingkang hangeja wantah Pandhu. Wis bener lamun pun Kakang nglilakake kepraban negara Ngastina. Nglilakake
Prabonegara Ngastina marang jeneng sira Yayi. Tegesipun Kakang mung trima ngalah Yayi Prabu Pandhu ingkang jumeneng dadi Nalendra. Kakang Adipati, kahanan ingkang ayem lan tentrem wonten negari Ngastina menika sedaya saking pangestu paduka Kakang Adipati dhumateng ingkang rayi kula pun Pandhu ingkang rinten dalu tansah angembani dhumateng kawula. Namung kemawon sakmangke wonten gembolaning raos ingkang kineker. Gembolaning raos kala wau boten asanes nawala utawi layang ingkang sampun kula tampi. Inggih menika saking kadang kula pringgondani Yayi Prabu Tremboko ingkang sampun kaaturaken Yayi Harya Suman. Yayi Pandhu, yen pancen kaya mangkono selak kepengin kuninging dadi mungguh apa isining punang nawala. Lamun bisa winedaring akeh siadi tumuli paringa dawuh. Inggih Kakang, supados cetha ngigla kang tanpa warana suraos sing tulis kula badhe dawuh dhateng Yayi Gandamana. Gandamana kula wonten dawuh Dunjeng Koko Prabu mara coba majuwa sedhela wacanen layang saka pringgondani iki kawula nok-nok mangestuaken dawuh. Sigra bala kang tumingal acampa samya metali lara tadet wilateng kanda jan mangkong mangun saniti benjang sang aji micil Prabu Pandhu kang kondang kautamane kowe biyen tak pundi-pundi kowe biyen tak aji-aji merga nggonmu sung wewarah marang aku piwulang-piwulangmu nyata luhur ning jebul kowe guru kembang semboja njaba jeromu ora padha bareng aku mbok anggep muridmu jebul kuwi mau mung lelamisan anggonmu bakal ngremehake negara Pringgondani. Kowe ora nganggep pepadane ratu nanging Pringgondani malah ndok anggep negara jajahan. Dupeh negaramu gedhe, dupeh negaramu rasa, banjur sewenang-wenang marang negara liya. Mula aku sotah teko ana negaramu Ngastina. Aku dudu kesetmu. Aku dudu gedibalmu, aku dudu ketiplakmu. Kowe ratu sing pukil lan ukil. Hayo, jagango sing jero, betengo sing kandel. Wiwit dina iki Prabu Pandhu tak anggep mungsuh bebuyutan. Wah. Gandamana mandhek luwih dhisik Yayi.
sampun dipun pambengi Ka Prabu. Notol raos kawula. Cetha Prabu Trembaka mboten kenging ginawe becik. Yayi Gandamana luwih dhisik gagapana kanthi permati. Aja duwe panyakra bawa ala luwih dhisik. Malah tinemune kowe dina iki tak kongkon lumarapa marang negara Pringgondani nanging mlakuwa ijen tanpa ruwang. Nyatakake apa pancen bener-bener Yayi Trembaka mbalela lan nedya memungsuhan kelawan pun Kakang kanggo nuduhake yen to wong Astina ora duwe sedya ala kelawan wong Pringgondani. Ora liya kowe jumangkao mapan ana ing negara Pringgondani ijen tanpa kanca. Ijen tanpa kanca tanpa ngirit wadya bala saka negara Ngastina. Lho nggih mangestoaken dawuh jimat pepundhen kula donya prapting dalan. Enggal budhalo nyatake apa pancen nawala iki bener-bener saka Yayi Trembaka, Yayi Gandamana. Sinuwun Yayi Suman kepriye? Kakang Gandamana paduka utus lumarap wonten Pringgondani kok ijen datanpa kanthi. Mongko sampun wonten tandha-tandha menawi Pringgondani badhe ngrabasing mring Astina. Yayi Suman, banjur prayogane kepiye Yayi? Prayogi timbang didisiki luwung disiki. He Suman, kowe aja ngajab pasulayan. Kowe aja ngajab cecongkran karo wong-wong Pringgondani Suman. Mboten. Kula namung niteni dhateng watakipun buta. Buta menika buta buteng betah hangane yaya. Menawi ngantos Kakang Gandamana ingkang dados tumbal, sinten ingkang rumaos kecalan boten asanes inggih namung Kakang Prabu Pandhu piyambak. Iya. Senajan ingsun ora ngajab dumadining pasulayan, sira tak lilani memanuki lakune Gandamana, nanging yen cedhak adohana, yen adoh cedhak ana, nggih ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit. Urupati wah.
manganjur lagune angin gugur agraning araga Guruh Gurnita kagiri-giri Kurupati lan kowe Dursasana tak rewangi aku mbudidaya kaya ngene iki sapa sing tak goleki ora liya aku mung kepengin mulyake Sata Kurawa kok dadak dimulyake napa Kurawa kirang mulya paman Kurupati kowe kudu ngerti senadyan Prabu Pandhu duwe putra para Pandhawa nanging aku kudu mbudidaya supaya saksedane Prabu Pandhu negara Ngastina aja diregem lawan para Pandhawa. Perkara iki kudu dibudidaya wiwit saiki. Lajeng caranipun kados pundi, Lik? Aku sing bakal gawe ego pratikel. Dina iki Gandamana wis kelakon tumuju mring Pringgondani yen iki mengko dumadi Bandayuda. Gandamana kok nganti direncak karo wong Pringgondani sisan gawe Gandamana ranjapen nganggo saking gegaman. Lho, lah kok ngaten, Paman? Iya. Kabeh wis tak niati. Supaya negara Ngastina kene besok dadi darbekmu. Nadyan Pandhawa isih enom, anggepen kuwi mungsuh bebuyutan. Mekaten, Paman. Iya. Lan iki mengko anggone Sata Kurawa nyerang prajurit Pringgondani. Lan nyerang Gandamana kudu manut sak pakonku lan maneh kowe Kurupati dawuh karo kadangmu Sata Kurawa inen padha gawe luweng ana madyaning pabaratan kersanipun Kanjeng Paman Gandamana iki mengko yen wis remuk bubuk dadi rempon ranjapen saking gaman rah-arahan supaya Gandamana nyemplung sajroning luweng lah kok kejem banget, Lik. Rasah kakian cangkem, kowe tak ajari dadi wong politik sing handal, ngono. Rumuse wong politik kuwi ora ana mungsuh, ora ana bala, anane mung kebutuhan pribadi lan golongane. Yen kowe ora dadi wong licik, yen kowe ora dadi wong mentalan ana jagating pemerintahan, malah kowe dhewe sing dijegali karo kanca ruwangmu. Inggih ngestaken dawuh Paman. Kula kangsa iki kirapna wadya bala Sata Kurawa nindakake kewajibane sowang-sowang lho niki ngestake dawuh Paman Harya Suman kumreh kang bala lumares budaleng prawadya Ya.
Hei. Hi. Was. As. Hi. Oh. Wah. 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 Hey. Hi. As. Hi. Hey. Hi. Awas. Hi. Yo, maju, maju. Ya.
tibane arang tranjang Wadyabala Pringgondani. Yo. Hei. Ah. Hei. Oh, sapa iki? Hei. Sapa iki? Hei. Maju. Kodrat. Hei. Yo, hei. Ah. Hei. Ah. Boy. Tombak. Hei. Ah. Hei. Edan. Wah. Pas. Hei. Awas. Hei. Sikara jancutku mregut ngembat watang ngraposo ing mungsuh tangkep cocok antaran pausayakti tengalena prapting lampu sirna madyaning Pak Lugon sirna madyaning Pak Lugon Mas miber panonku pating kalebyur durung suwe anggonku lumaku saka repat kepanasan iki Wadyabala Ngastina pancen bener kowe Wadyabala negara Pringgondani anggepe apa wong-wong negara Ngastina ora kena ginawe becik ing ngatasé wong-wong negara Pringgondani kepengin nganti pedamen lah kok tanpa paliwara Wadyabala negara Ngastina nglepasake tombak nglepasake saking gaman ngarah marang prajurit negara Pringgondani kuwi kabeh krana saka pakartine Ratu Gustimu Prabu Tremboko anggone wani nibakake layang panantang anggepe apa Prabu Tremboko kuwi murite Prabu Pandhu ewadene murid ora kena ginawe becik malah
ngguwang layang panantang marang gurune Yuki Prabu Pandhu Dewayana. Yen ora didhisiki mendak mendo ora mendo ning malah sangsaya Handadramula. Kowe Baliyo mapan ana negaramu Pringgondani apa kelakon tak babati barisanmu etan wani karaku entek wedine kari wanine wedyan etanan. Niate wong Pringgondani becik nanging babar pisan ora tinampa kanthi apik kelawan prajurit negara Ngastina. Ngemping loro gencah pati merangi tatal grajamu. Leno kabraitan lahir lan batin tebyah datamel sati gawe gurone batangmu kowe. Hei! Jai! Pase! Weh! Ayah! Weh! Hei! Put! Janjine ora tenanan. Ah, oh. Yo, hey, hey. Hey, ah, ah, hey, oh. Ayo. Awas, oh. Hey. Hei! Mentok. Awas, hei! Yo, jebol yakiamu kowe. Ah! Yo, hei, hei! Awas, hei! Ah! Mati kowe! Oh ya, hei! Tahu. Tempe. Ayo, hei! Was! Hei yo! Hei ya! Was! Hei, hot! Ya! Pas iki jalukanmu. Hei ya! Saya! Wah! Wah! Dek mau yo! Awas ya! Hei! Het ah! Hei! Hei! Wah! Ah! Ya! Hei! Hei! Ayah! Hei! Hei! Ah! Ayah! Ah! Hei! Wah!
hi. Hut, Etian. Sapa kowe karto marmo bali takon. Kumandang karpo ora liya musuhmu kejaba aku. Etan. Sumekian kowe. Hot. Het jebol. Jajamu ambruk kowe. Ora ambruk derajat. Apa? Hik. Wah, oh, ah. Hei, oh, hei, ya. Hei, wah, ya. Ayo. Wah. Ayo, ngajak kau. Wah. Ya. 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 Hai. Ah. Go. O a. Uyo. A o. Awas. Weh. Ah. Hey, hey, ayah, oi, Mas, hey. Sawi Kurmati bali takon Braja Nanda. Wong Astina jarak perkara nibakake gegaman. Janji ora gelem minggak babati barisanmu sumekean kowe. Hey, what? Ah! Lo, oi! Wah!
Wes. Abrabak sroka branang geget waja mlintir gumbala geget waja mlintir gumbala sukar wijiling sabda Wajleng Iblis laknat padha jek-jekan ora pangling kowe Patih Gandamana. Pancen bener arimbu. Ana paran. Babar pisan aku ora ndugamana. Yen to nganti ana kedadian perang gedhe kang kaya mangkene. Mongko budalku ijen tanpa ruang. Nanging lah kok dadi kateman perang gegempuran antaraning Wadya Pringgondani lumawan tanding Wadya Balanegara Ngastina. Sedyaning kayun Gandamana kang sarta sinuwun Pandhu mung bakal ngajab pedamen kelawan negara Pringgondani. Senadyan to Prabu Pandhu wis nampa layang panantang saka Prabu Tremboko, nanging sedyane Prabu Pandhu isih becik anggone ngaku murid marang Prabu Tremboko. Mula kang saka kuwi walien rasamu. Cupeten anggonmu padha Bandayuda. Lerenana anggonmu padha perang gegempuran. Amo. Wes. Yangsat Gandamana. Lo. Yo. Wadya Bala Pringgondani padha dirancap gaman. Ayo. Panah. Tombak. Yo. En ranjap gaman risang Gandamana kalawan Wadya Bala ing negara Pringgondani tanggaping swasana risang Harya Suman giya hamarintah Sata Kurawa inen ugi angranjap gaman mring sang Gandamana nganti sang Gandamana kaya ketaman udan jemparing awit den jemparing saking kiblat papat lena kaprayitnane sang Gandamana kecemplung luweng surak ger prajurit Kurawa. Ayo. Hey!
Wah. Wah. Ah. Wah. Mudar tenan kowe Gandamana. Kabeh padha ora sumurup yen to sejatine Harya Suman kang gawe Karti Sampeka. Sata Kurawa, tableken watu sing gedhe karepen sen mudhar diangsat Gandamana iki. Oh, Yayi, oh. Oh, adikku Yayi. Yayi Gandamana. Pawarta kang sumebar ngandharake yen to si Adi wis prapting lampus. Oh, Dimas. Ya gene si Adi nganti kena paekane mungsuh. Lan sapa sing gawe Karti Sampeka nganti dumadi perang gegempuraning antaraning Astina kelawan Pringgandani. Oh, Yayi, Yayi. Rasane Yama Widura isih mangrutingal. Muga-muga Yayi Gandamana isih pinaringan wilujeng. Dina iki aku bakal sowan Kanjeng Rama Mara Sepuh. Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susuh ngangin ngendi nggone. Iki mantuku bocah Bagus Widura. Ana parigawe apa sumengko lakumu nganti tekan arga tumlawung kene Widura. Rama Panemban Begawan Landhak Seta. Kula badhe munjuk atur sekawit Prabu Pandhu nampi layang panantang saking negari Pringgandani. Nanging sinuwun Prabu Pandhu maksih ngagem rasa kawicaksanan satemah anduda keng rayipun Gandamana kinen nyatakaken napa pancen leres-leres layang menika Prabu Tremboko ingkang andamel.
sareng Raden Gandamana dumugi arsa tumuju wonten ing negari Pringgondani boten ngertos sangkan paraning bilai. Sampun wonten perang gegempuran ing antaraning Ngastina kelawan Pringgondani. Ingkang dados tuwuh tandha pitakon saklebeting batos. Kenging menapa kok ngantos dumadi perang gegempuran menika duh Rama Panembahan? Ngantos Yayi Gandamana mlebet wujudipun luweng. Wah, dadalah. Ya. Ya. Wah, layak to layak. Bareng tak sawang nganggo netra Pramana Jati. Pancen iki ana sing gawe perkara. Kula nyuwun senjata pitulungan miwah tombak kenceng saking Paduka Rama Panembahan Begawan Landhak Seta. Ya, selak mesake nasibe Gandamana. Tak tulungane tak luarane saka sajroning luweng. Ya matek aji mantram sakti Risang Begawan Landhak Seta meminta mring Hyang Mahanasa eling-eling Panembahan Landhak Seta jinejer Brahmana ingkang panter tapa bratane cinaket kelawan dewani pramila sagebyaring tatit kunarpaning Gandamana bisa luar saka luweng. Giya Sang Gandamana sinebul dening Sang Landhak Seta waluya jati temah nirmala Sang Gandamana. Kan samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing hasepi sinimpen teleng ing kalbu ing angilahing awiknam hastu namasidam Raden Gandamana ditepungke wae aku mara tuwane Yama Widura peparapku Begawan Landhak Seta. Aduh adikku Di. Tinemune maksih pinaringan rahayu Basuki Yayi Gandamana. Waduh inggih Panembahan Begawan Landhak Seta. Ngaturaken agenging panuwun awit sampun paring pambiyantu dumateng jasad kula. Tanpa lelabetan jengandika Sang Panembahan Begawan Landhak Seta, Gandamana namung kintun pengaran-aran. Raden kula namung badhe matur lelampahan sakwontenipun. Adedasar